Brasco. Tak kira jelas lho. Jojis. Iki lho enak umroh iki lho. Iki umroh lho iki. Aku jagalah kebersihan jinggonku. Sementara seiso niki. Niki kula wedharken menika kopi ireng pahit. Napa to tegese kopi ireng pahit? Iki lara aku ora mungkin. Tegese ngopi niku ngolah pikiran golek nggon sing padang. Contohnya kados jenengan ngaos teng mriki niki wangsul mesti mboten peteng pikirane dalu ning utang mesti sampean sik kelingan nak isu berarti sampean pikirane kurang padang pengen padang ngopi yo Brasco. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Omong apa? Niki sepuntene nggih Bu, nggih sepuntene. Niki mboten usah didamel serius banget. Sebab kula niku sampun ditelepon kalih Guse. Anu Cak Percil sampean dalu niki teng pundi? Kula teng griya Gus. Jinan teng pondok lare-lare butuh siraman. Kayak sing ape nyiram ku ya sapa kula kata. Terus matur mbah nuwun untuk Pak Wabub, Pak Kaji Beki luar biasa karena beliau itu saya kedekatan sama Pak Wabub itu termasuk sangat dekat. Tapi adanya kopi yang dua macam ini saya tetap dekat dan saya nyatakan pada malam hari ini saya tetap dekat dengan Sablul Toba. Kula mboten matur kata-kata, kula sekedhik mawon matur niki visi misi dari beliau-beliau dari kepala dinas yang ada. Mangke jenengan matur mawon. Iki kan sing ningali mboten namung mriki mawon, ada yang di YouTube ya Pak Bapak ya. Mohon maaf karena Guse tak masih umroh, besok insya Allah udah di Indonesia. Pokoknya diparingi sehat, lancar perjalanannya. Jenengan nggih ngoten sing hadir menika kula dongakne sehat sedanipun, rezekine barokah, sing duwe utang lunas, sing ngutangi lali ora mungkin. Niki kula di WhatsApp kali Guse niki wau nembe WhatsApp kula. Cak, tulung iki engko wedharno isine. Oh nggih, serene niki kula mboten saged maos. Intine sing kula waos namung innallaha ma'asabirin. Ya ora. Cocok ora? Wong kudu sabar ji. Iya, sabar. Sampean yo sabar, aku yo sabar. Apa ora sabar? Wong kula mon lak poso mboten tanggapan nggih kula sabar. Kula telepon niki. Piye carane aku iso tanggapan? Jenengan ningali Percil sakniki. Duwe mobil apik, diutangi kene. Duwe apa-apa, rencange kathah. Lah riyen jenengan ngertos, kula niku badhe mangan mon kangelan. Wis tenan, tak mau ngelak seniman-seniman Blitar. Ning ngomongane khusus seniman. Lak darat dadi seniman sing tenanan, insyaallah mesti bosok. Saestu niku. Kula sebab seniman mulai kula ndagel itu 30 tahun. Kula yuswa kula sakniki umur kula 41 tahun. Jenengan tingali mesti sik 17. Nggih to, Bu? Niku lho ibu-ibu niku lho. Nggih napa ngoten? Turai itu jiwi. Brasco. Tak kira jelas lho. Jojis. Iki lho enak umroh iki lho. Iki umroh lho iki. Aku jagalah kebersihan jinggonku. Sementara seiso niki. Niki kula wedharken menika kopi ireng pahit. Napa to tegese kopi ireng pahit? Iki lara aku ora mungkin. Tegese ngopi niku ngolah pikiran golek nggon sing padang. Contohnya kados jenengan ngaos teng mriki niki wangsul mesti mboten peteng pikirane dalu
ning utang mesti sampean sik kelingan nak isu. Berarti sampean pikirane kurang padang. Pengen padang ngopi yo brasku. Mantun ngopi brasko, isuk ngopi brasko, bengi ngopi josis. sebab iki koncone. Lah lak kula mboten ngomong nek kopi niki, iki kok mulih bensinku sapa sing ngurusi? Karo dene perizinan barang ya angel cak. Perizinane barang. Oh iya, tapi lak nek babub saya telepon, "Ji, izinku piye?" Niki saestu lah khusus pengusaha. Izinku piye Ji? Saya telepon maghrib pak saestu kula sing nglampahi niku. Itu khusus ngopi ireng, wong wedok iri dengki mboten pareng. Wis alah welah wong wedok takoni Ji, tenan. Iki ngomong ning kene diomongi Gus Eno, nggih Gus, nggih Gus. Mulih ning omah nek tanggane tuku gelang, piyuh omongane nerecet tekan dindi. Niku wis biasa wong wedok sebab mboten jenengan mon bojo kula nggih ngoten niku. Padha ae. Niku lak ireng pahit pakai hitungan. Wong nyambut gawe samu barange mesti kudu gawe hitungan. Kula nggih ngoten, kula ngeten iki dalu niki mboten hitung-hitungan. Sama karena sama saya percil kalih kaji niku pun kedekatannya sangat luar biasa. Wis to Ji bene wong penak ngene. Wis to nyapu to. Biasa. Musuh CEO ya. Niki mboten usah kata-kata. Matur niki ngobrol melih jenengan lak tangklet napa makin njeluk kula duding. Niku kebanyakan tiang Blitar atau nggih sing ajeng kan Blitar. Sepuntene sing yang ada di YouTube karena ini emang yang hadir pada malam hari ini kebanyakan dari Kabupaten Blitar. Leres nggih. Mangke ngobrol jenengan butuh napa? Pak, KTP ku kok enek 2 tahun nih piye? Niku jenengan aturi niku Pak ini kok. Pak, dalanku kok bolong-bolong niku pripun? Jenengan tangklet mawon. Ngoten ta, Ji? Iya. Konsepe dalu niki ngoten niku. Sakderenge niku kula tak nembang riyen. Sithik mawon. Ganek nadane iki. Ya wis nggih kono aneh wis oke. Ora iso ya. Apa? Iso. Kae lho senapu. Cah, sabil tobah ora iso. Re ri re ri re ri re ri re ri re. Ra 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 ra. Coba 1 2. Lir-lir itu. Apa? Judule Brasko. Meneng to Ji? Ayo Mas. Ora lah awakmu kok iso gawa siji wae mbok sengaja ne. Tak sengaja Ji. Mesti ning kono nggone Josjis. Aku ya sengaja budal nggo sitok aku. Cah kene kok persiapan. Tapi sitok ya sing ngurangi. Napa? Maksudnya iki kemasan iki nek didelok kan kaya apa kae anu duren apa iki kaya udu kopi ya kemasane ngene iki. Lah iki timbane kemasan kerupuk iki. Iki lho Pak kemasan. Saingan tetap sehat Ji ade Ji. Sembuh pokoknya. Iki mesti Gus ning kono nggo. Ke opo? Ayo Bro, ayo coba kok ngaji. Wes ayo. Mari kene. Kopi kur Mas. Alah sojo cerewet. Enek yo iki. Wae rumah aku wis pokoke Bu sampean sesuk men toko-toko. Golono, nek esuk kopiku bengi ngombe kopi kene. Padha-padha kopine ora lah ape keracunan sampean. Ayo. Ayo Mas. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Selele. Loh. Dilaji. Lu sebentar Mas. Mikir dereng mun ya. Iya. Mari kene.
siji roh tangga gelange gedhi kaping loro diselingkuhi bojo kaping telu sing lanang elek sing wedok ayu kaping papat ra duwe dhuwit pacar minggat kaping limo duwe entek diapusi rondo salah sawijine mesti tau ngelakoni kudu sing sabar yen ra sabar stres terus mati yo ra re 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 ra ya guys Lek stres terus mati lho. Dek ingi lho. Napa? Dek ingi iki ning rumah sakit e ana wong loro kritis. Nggih. Kritis mlebu ICU. Bar ngombe joji langsung urip neh to, langsung ngadeg kene. Mari cak ya niku. Aku ya gumun aku mbuh nyapa ngono ya. Langsung kuwi janganan. nggon kuwi ndek ngene tanggoku mutah-mutah sih Mergo diare ngombe kuwi ya. ora tak dudoh iki melungker apa enek sampean kok gawe ora umum menurut bahasaku niku ngoten mawon saking kula kripik gedang godhong telo sithik edang waton rata bila ada sumur di ladang bolehlah kita menumpang mandi bila ada umur panjang bolehlah kita ketemu dari percil seperti itu sebab percil biasa nggih pantun wayah magrib mesti krungu suarane adzan menyangkali nyangkingo timbo mumpung sik urip ayo padha pengajian insyaallah yen mati mlebu swarga. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah kowe mubalekmu ora mbok omongne tarife pira lek mubalek nyeluk awakmu iki. Piye iku ngomongno pisan dadi ben roh ngono lho wong. Ya sepurane anu Abu wong ade padha kancane. Dadi lah umpamane aku gelem wong aku iki sanes mubalek aku khusus dagelan. Kula niku asline Pemda, Bu. Pembantu dagelan riyen. Dadi biyen bantuni Abah Kirun. Dados kula niku mboten ngaten niki sebab niki wae emang mriki kosong kula purun. Kula purun mriki nggih namung guyon mawon nyapa panjenengan menika sedayanipun. Mboten ngaos mboten tebih percil duduk kuwi, percil khusus dagelan. Dadi lek ngaten iki mboten. Pokoke lan jenengan nimbali kula sukani kopi, nggih. Biji. Sampai anak naga percil, kopine gratis khusus wong Blitar. Brasko lho nggih. Ampun kesupen. Brasko. Ya berarti. Mbakmu angkatan to, Ji? Apa ta? Mbakmu angkatan saya ta? Iki lho. Ya, niki. Kemasane delon, Pak. Sepurane jajal apik di semasane kena di Sawang. sawang. Gede, engko sing cilik tak terne. Iki sing gedhe sik. Engko sing cilik. Ngoten mawon. Iki lho, sambungane karo Apa, aku Ji? ning. Gak iki enek kandungane emas, Pak iki. Endi? Gul-gul iki kandungane emas nggonku iki. Wah aku enek emas tapi ya ning delik Ji nggonku sean. Engko sisih enek. Lho iki emas iki, lha iki kuning iki masamu lho. Apa kuwi? Iki kuning iki Ji. Gedang. Gedang piye to. Harlin apa piye baru masaku. Pun ngoten niku. Kula teh putih-putih kali kancing ngaten iki. Kaya musuhan, kaya tenanan, jane serius. Mboten jane ge guyon pokoke. Telep lho Ji ya. Wis ngoten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar Salat biasa. jengipun aku dadi MC saiki. Ya.